Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngaos sesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Al-Qari'ah ayat setunggal ngantos ayat 11. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodhanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Al-Qari'ah, dina kiamat. Mal-Qari'ah, apa to dina kiamat iku? Wa ma adraka mal-Qari'ah, lan apa to sira mangerti apa to dina kiamat iku? Yauma yakunun nasu kal farashil mabthus. Ana ing dina iku manungsa kaya laron kang padha mabur. Wa takunul jibalu kal nihnil mangfush. Lan gunung-gunung kaya kapuk kang kabur katut angin. Fa amma man sakulat mawazinuh, mongko dene wong kang abot timbangan kabeciane, fa huwa fi 'ishatir radiyah, mongko dheweke ing dalem panguripan kang nyenengake. Wa amma man khaffat mawazinuh, lan dene wong kang enteng timbangan kabeciane, fa ummuhu hawiyah, mongko papan baline ana ing neraka hawiyah. Wa ma adraka ma hiyah, lan apa to sira mangerti apa to neraka hawiyah iku? Narun khamiyah, yaiku geni kang panas banget. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.